Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di konten YouTube Pawarepa. Salah sama menika mbok plus nggak iso mataku yo langsung blerek. Kan yo wis to waspada. Apa mbek maca apa berbuat ya. Kan insyaallah nek ono Bude sore iki boleh pulang. Nek Bude pengen pulang rene, iki ape tak resikno kamar ngono lho. Engko dateng ki langsung ready sobuk. Ngono ya, Mak. Iya. Aku pengen noto kasur Bude, soalnya kan saya pergi. Ya, aku lagi pergi Mak. Digoleki pepsodene ketemu glintang ning kono. Lho, Dek. Iki kebioke Bude ndi, Mak? Biasa tak boleh nang omah kono, Mbak. Iki tak totone ngono lho. Oh, dadi Bude nek aku ki wis penak ngono, Pak. Oh, iki nek nyepreni kok yo kwalik. Duh. Pak? Lho. Coba. Jenengan sing sing kok jenengan sing tak Ngene Mak, ngene. Sampe. Nyek ngene iki samune ora berbuat ayo krungu aja. Mak delok. Turu dhewe. Enggak apa-apa. Atre yo ngono kuwi. Padahal ya wis ku. Wis kok bisa Bude ra dilawan kok, Mak. lah ya kan. Kowe rasa guyu, Mak. Ngek terus Mak. Ya mbok. Isane yo ngek ngono. Lah terus Mbak Dewi gemuk dadi yo ngek ya. Jajan tangan munggah. Ora, stok. Dah munggah sebelah ini. Iki lho, Mak. Ini sik, Mak. Aku kok pinggir kene mau wis. Iso rapi kok iso. Apa Bude ready lho, Pak. Iki tidak ganti bojo ngene tadi. Ora. Bojone kotak-kotak Ya Kak, kok seneng kotak-kotak dek ya. karena masnya kembang enggak. Dek seneng kotak-kotak. Terus iki sing bawah Sampune mungkin golek mumet kemana. digoleki mae nomor soden. Aduh, Terus tadi. ya Pak, iya Mak. Pas toto turuni ngono. Iya. Merono parake Mak. Gak apa-apa. Kok jadi badak? Ngene iki aku tak puan ngenteni kok Mak. Iya. Mbak sing jembel iki Mak. Iya. Iki Mak pojokan Mak. Nah, wis Mak. Iki pendek iki nek Ambil sapu gak aku, Mbak? enak ngono lho Mak. Sapu sing gelem loro Mak, iki kan apa jenenge isone bantu ngono iki. Diwangi toto. Iso ora nek iki kene yo Mak yo. Gimana goleki apa nduk? Goleki pepsoden. Tuh, Ya. Nah, wis dibersihno. Iki diwarna. Anu Mak yo. Aku tak Mbak Wi lho no. Aku tak. Terus sing bagian sapu nyapu. Sapu nyapu kita ya lagi sapu itu. Jadi ya. Iki delok. Ubur rampene dukun sik enek. Iya, Mak.
ngarepe gak rusak, cuma langsung resik ngono deh. Apa, Pak? Poma. Ngono teh. Iya lah mak iki. Aduh. Iye. Pesan. Mulai-mulai awake icip gak penakan wis resik gone. Nek aku lho ya aku ki nek awakku lara terus roh barang-barang kaki malah saya lara ning awake iki tenan luwur kabeh malah. Koyo rasane kok wis kudu mangan wong kae tenan. Saeneke wong liwat mesti tak amuk. Soale opo nek awak lara terus omah ki tertata dengan rapi ngono iki Pak. Walah Mas iki koyo mengurangi tingkat kesetresan yang kita alami nek aku lho ya iki. Tapi kan kadang nek sing salah sebuyak harus utah ngono iki nek. Wis sampeyan tak lapi mak jah. Nyapu kabeh nang. Iki sapu ben resik. Engko ngarep iki gak ketone iki nek berarti sapu mak jah. Porsine. Ini tertata dengan rapi. Iki pirang dina ditinggal gede mulai hari apa? Mulai gawe film kan. Mak gawe film kan dino Setu Mak. Malam Minggu kae lah Mak. Nggone Mbak Indah ya, terus nginep kono, terus mari ngono hari Minggune Bude. Masuk rumah sakit. Mulai Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. 4 hari pancen yo iki nek nek wong yo gek sing mlebu rene. Iya. Mlebu ya tak untuk nggo saya kelas paling tak. Jadi niki kan yo ben Mas teh nek wong mulai kan resik iki penak ngono lho Mak langsung gletak ngono. Telepon istri bersihkan berdua Mas. Pripun Pak? Woi, Delok Pak silakan. Napa? Kasih. Iki jenenge di angkat. Iki apa? Pak. Pak yang nambal iki cara nek wong iki sing wajahe bolong-bolong iki wek kowe. Heh. Iya. Ih, mbok hitung. Iya lah. Oke, dihitung. Saiki tok Pak nggih. Dalem. Niku juga sabira Pak? Alas kalih cetok. Rong cetok 50.000. Regane sak nganu mek piro kuwi? Nek tumbas menawi ya 1.500. Nek tuku 1.500 mekan. Ngono kuwi pasila kaya aja kedonyan. Heh. Lah untuk kune nek 1.500 sih mak mekan jare pasila. Nek tumbas namung 1.500-an jare kuwi. Lah tuku cilok, Mas. Tapi kenapa ya iso rono kabeh ngono? Katane Pak Silo, kenapa ini dia nganu kuwi kadang pasire kuwi kecampur napa Pak? Lempung. Lempung ke tanah. Ngerti gak? Tapi kan nek jenenge anu kan gak roh ya Pak. Tanah kering kan nyusut, Mas. Tanah kering nyusut jadi lubang-lubang ngono. Biasanya diayak atau tukusannya. Biasanya diayak iki mungkin yo ngayak iki katut lebunge iki mau. Nek ayak kan gak mungkin sing ayak koyo ayak teh mungkin kan misalnya teh kan gak rada bolong-bolong lempung ki yo. Kadang niku nggih Pak nggih pun garing ngoten niku kan nggih nek diayak katut nggih Pak. Nggih. Niki enten pakungkeng mriku mboten niki niki. Napa Pak? Niki tinggal pakungkeng. Keng pundi? Lebet iki mboten enten paku. Mboten enten iki Pak niku. Aduh niki enten besi niki berdua. Napa nganu riyen dindi ngoten niku nek Pak Anggrang ngoten niku ditakoni ngoten niku. Menawi mawon. Tapi mboten maku napa-napa Pak. Niki lempung.
Ngoten niku nggih, Pak. Enten pakune kenal. Oh, dhuwur-dhuwur barang apaan iku do bolong-bolong ngoten kok, Pak. Tapi yo sing ketok ae ora dhuwur. Sing dhuwur gak apa-apa, sisan iki lho, kan bolong to mesti tambal pae sisan. Wong cilik-cilik kok. Jate mami yo wis langgedek rupane. Iya, panen kan ya iki butuh dana. Ngenteni panen, Nduk. Mau lagi ngecat. Panen iki kali-kali iki tuku mobil ngono lho. Kok Ya Allah, panen kok Pak, panene sing bangun piro? kanopi, sing tuku cat. Lah saiki lho nek apa nek nek kanopi kowe roh dhewe panase koyo apa nek udan yo nyiprat kabeh. Ngene kan wis alhamdulillah iso ro. Kan bergaya. Aku kan gayaku kanopi. Ayo. Kanopi kan gak iso mbok pamerno. Ya tak pamerno ning Facebook Ayo, aku ndek kanopi. Kok kan nek mobil kan iso mbok player-playerno teko gadu. Wong aku reso numpak. Suruh Lah sing ngoten niku nggih Pak, kados Kados paku iki. nggih menawi anu Pak. Napa ngoten niku lho pas ndak melandang ngoten kae Pak. Nggih. Nah, kuwi nek iki ditambang. Engko nek wis panen ape tuku cet, engko Pak Silo ngenteni Pak Silo longgar ngecat ngono. Pokoke iki Pak Silo. Hah? Pak Silo pe dipek Bunda. Mak. Pak Silo pe dipek Bunda. Ngono iki gak sudah. Wah, lanjut ya banget nih. Sangat urip ya. Dan nih sanyo lek pras kuwi. Jenenge apa? Mbok macet lek. Ganti. Heh? Ganti baru. Walah. Ki gua ya ndak kaleng-kaleng ngono kuwi. Kok iki Iki sini apa ini, Mak? gak enak kan digo anu. Mejone apa narene ndak? Saya baca kita dino. Iki kok kene ta ya. Iya, Mak. Iya. Sementara kan soalnya jek enek dayun-ayun. Piye mejane bakal bekno? Wes. Bener. Ya. Kan longgar lho, Mak. Ini kata Resep man. Ya. Mak kuwi ganjeli, Mak. Kan ya. Ganjeli meja. Oh iya Mas. Aduh, loro aku ndel iki. Sing kok nek sambil ngono apa? Ini deh anu mbak mulai neplok udah pinggir nih. Apa, Mak? Neplok, wih lagi kita juga udah gak indah tuh lah. Ini gak ada payah, Iya, Mak. Kan oh, jos. Yes. Nah, jadi berkarya. Tapi ndak mejone. Saya tahu ben anu sik kan berdebu ta nek. Tak lapi yo berdebu neh. Ngono ta. Ya aku ke sekolah bariki. Pinter. Aku harus pintar menjalak telu. Oh, nek wis pinter berarti dipakai dua anak, Mak. Gak ngerti wong sama anak yo. Iya ya. Berarti nek sama anak iki pinter. Berarti Ibu Eta Halinan mah luar biasa Oh, pinter luar ya. biasa aku sampai 11 sih. Ngurusi anak sakmono kae kok iso. Lek ti piro, Mak? 13 atau 15? Wah, cara aku padha. Wes sekitar pun. Sorry. Sepiro? 15. Iya, kita sekitar pun. Soalnya, Dan tapi enek sega enek barang iki, Lek. Harus pulah. Iki yo pasir-pasir nang ki lho, guys. Pasir Lah karo. kan aku mlaku Kalau kaki pasirnya dhewe kan mlaku wae. dhewe kan mlaku. Dhewe mlaku. Jadi dia sikile mlaku. Ini ya anu iki Pak Silo mulai iki ya wis wis disuwakoni. Wis ruwapi kan wonge mesti anggere baru bekerja iki ruwapi. Membereskannya. Lah kan nek engko ditupok nangan, Lek. Tapi tuku iki
Wis ijo lah. Kok tambah ngono aku bae. Aku boheman pemirsa kok lak tak nglupukno rono. Dadi Jadi sak anu atukan ya, Mak. heeh. Iki kok anu iki. Salah semang. Mbak Indah. Paling suka nak Mbak Anu, Mbak Anu, bidal Mbak Anu ngajak. Tak kira salah saya bude sing apa jenenge kuwi. Tanggal Supermarket. Minimarket. Mei saiki, Mak. Juni tanggal 5. Apa, Mak? Salah saya sing bude kuwi lho sing teh. Iki kan kurang. Iki kan kuwi kan bayarnya pemindo, yo kan? Iya, aku masa tanggal 5. Ngono ki donasi ora? Lah ini anak kan medali, Mbak. Lembe nggih. Ora usah dilunasi. Ndak Balik wae teh. iya, kan time lang kita ombe pemindo ngono yo. Wis 100.000 wis akeh aku ngekeki ngono. Heeh yo. Ayo pemindo. Ayo pemindo tok. Wis dadi gak usah tak lunasi. Gak teh kon jowo. Tidak wis dari ndi? Teh ning ndi, Mak? Iki kemari iki lho. Oh ya wis, maksudnya nenek bakule sok balikno bakule ae. Nya wong gak tak ombe, wong tak ombe pindo aku ya sampe rumah sakit. Ngono. Apa-apa kok. Ya cerita ora masalah ya, Mbak. Lah iya. Ane kan ngono ya, Mbak. Ceritanya kan pancen yang ngono Kok lho. digawe-gawe. Iki palinge budhe iki panggone ndi? Ki. Hei. Aku nang kene iki lho, Pak, kok iso. Terus aku Kan di sini nih Pak Siloy. Ya Allah. kowe ngomong gak iso lho iki. Palinge keren tangan pite. Pite sing gede. Apa ndak bener? Sanyu nek pras. Kowe makan. Oh, melok kene. Iya kan sumur iki, sumur iki. Di bawah kita iki sumur. Yo mengairi sapa ae? Langgar. Heeh. Pas Heeh. malam ya. Heeh. Terus di TV. Heeh. Terus Terus ya. Gitu. Ngono ceritane. Nek iki nek bar terus dihimpok-himpok terus dicandalno kok nek kita mimpi enak. Nek kene lah dek. Saya masih support nonton. Payung ini juga ini masuk. Ya kan payung ini kebutuhannya kan wis apa metu toh.